Kowe kena mboyong Semar ning ora usah dadak ngembet katentreman Karang Kadempel, Mas. Nek kowe ora nrimake njur karepmu arep kepiye? Wo. Mungsuhmu aku. Lanang do lanang, ijen do ijen. Aja nggo gaman, aja matek kaji, aja nggunakake japa mantra, aja nggunakake digdayan. Mergo aku ora ndek kekuatan apa-apa ya, Mir ya. Ha iya. Ngono aku ora ndek kekuatan apa-apa, aku mung lawaran kono nguntokke Adijaya Kawijayan, engko aku kalah ya, Mir. Sak karepmu. Sande wae gagug-gagug sak tulita amel-amel. Lae. Dereng ngantos purna nggen kula nampi ngendikanipun sinuwun Puntadewa lan kula dereng rampung leh kula matur ngersanipun sinuwun Prabu Kresna. Lah kok menika Karang Kadempel kaya dene wong sing lagi rasulan. Lagi rasulan piye kowe iki kok ora? Aku yo kanane rasul tenan kok. Ngene lho Bagong. Piye, Pak? Wong kene lagi rasulan sak kire-kirene kaya ngapa mesti dirawuhi karo para pujangga, para priyagung, para nalindra. Ah iya lha kek ngapa? Ha iki lho Tole. Omahe papa iki wis dirawuhi karo para Pandhawa. Ha iki kerawuhan meneh. Ana Nalindra gagah pideksa. Galeah kaya barongan ditanggap. Tanggap jadilan mon. Iki tak sawang saka busanane iki Nalindra saka tlatah Sabrang. Gabung, Bagong. Bagong. Apa iki kancamu apa iki balamu, Tole? Ora duwe aku kanca kaya ngono, Pak. Kancaku ki ya ming padha kaya aku, padha kaya kowe piye? Karang aku ki wong kere ya kancaku ya kere. Ngono. Anak kowe wong sugih, sengora aku ditampa leh karo kekancan karo wong sugih ki. Ngono. Ah iya. Oh iya. Nek ngono apa kira-kira nek aku ndangu karo Rawe Nalindra iki apa kira-kira Pandhawa ora duka? Ora wae wong sing ndek omah ki sampean. Sampeyan nampa daya, mongko sampeyan gedayawan. Ayo ana daya ki prayogane ya ndang dibagekke ben dayae lega atine, ben ngepenakke. Jernyatane ning Karang Kadempel ki mesti diwenehi ya kuwi 3 perkara, Pak. 3 perkara ki apa? Aruh, lungguh, karo suguh. Ha iki Nalindrane urung mbok aruhke ning wis lungguh. Urung dikon lungguh mongko ya wis mangan suguhan. Nek cara aku sing gedayan wis tak tendang sirahe mau-mau. Ya wis semen. Sing gedayan ki bapak udu kowe, mula tak dangune. Ya wis kono. Aku nek umpama entuk tamu merusal kaya dhek iki aku mah nampa. Didangu, Pak. Iya. Nek kira-kira le rawuh ki arep mene dit. Tampanen. Syukur le menehi akeh banget. Ning nek kira-kira rawuh mrene iki mung arep mbebudak banyu pening. Bening apa pening? Bening. Kowe mau muni pening. Salah, sing bener bening. Iya. Kira-kira rawuh iki mung arep mbebudak banyu bening kanan Karang Kadempel. Minggir. Pak ciake dhewe kowe engko Nalindra. Sing sareh hatimu sing sareh. Kowe aja gampang ngajar karo wong, aja gampang nesu, aja nesu. Entuke apa? Entuke marem njotosi ratu. Kapan meneh ana kere njotosi piyai? Wis gak didangu. Nuwun mangke sinuwun. Damel kaget sutaning manahipun ingkang abdi pun Semrabadranaya. Kula nampi rayipun paduka Kanjeng Sinuwun ngaturaken kasugengan sinuwun. Wah, la taala. Ya jagat pangestu karo ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ora mengko to dhisik sadurunge aku nampa apa sing dadi pambagya raharjamu. Mengko dhisik ki Lurah
Apa kira-kira bener sartane apa kira-kira ora kleru nggonku sowan nang ngersamu? Kowe kuwi pamong utawa panakawan sing omahe ning Karang Kadempel. Apa kira-kira kowe kuwi pancen bener kowe sing aran Semar Badranaya? Ha inggih kula menika. Mboten wonten kali inggih ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wah taala. Walah marem aku Semar. Yo, pambagya harjamu tak tampa sowanku ora ana alangan suwiji apa. Nggonku sowan ngersamu, nggonku rawuh ana ing kene. Ah nggih. Nuwun sewu. Paduka menika nalindra saking negari pundi lajeng sinten ingkang dados jejulukipun sinuwun? Semar. Kula wonten dawuh. Yen to kowe takon marang aku iki nalindra ing negara Trembelo Suket. Nalindra ing negari Trembelo Suket. Dasar kepara nyata Semar. Jejulukipun ya aku iki Prabu Gendra Swalapati. Prabu Gendra Swalapati. Yo, dasar kepara nyata nalindra ing Trembelo Suket. Prabu Gendra Swalapati. Nggih. Ora engko sik Semar. Pripun? Ning atase kowe iki ming batur. Kowe iki ming wong kere. Kowe iki ming wong loro saudan telu saurupan. Kowe wong elek nyolok mripat. Kowe kuwi wong kere, kowe wong ora ndek derajat pangkat. Kasugihan bondo donya kowe babar pisan ora ndarbeni. Kowe sik. Lah kok dadine ngatasi ming sak dapurmu, ming sak kowe. Kowe kok kerawuan sapa kowe sing lungguh ning mburimu kuwi? Tak sawang saka kene satru gagah pideksa jenggureng godhek wong Simbar Jojo. Sapa kuwi Semar? Nuwun sewu. Menawi nyuwun pirsa kalih niki ndara kula. Ndaramu. Nggih, kula elek-elek kula niki momong bendara kula. Kula elek-elek niku urip melu para Pandhawa. Sapa kuwi sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Niki Ndara Werkudara. Nggih Ndara Priyanto menika. Raden Werkudara kuwi. Nggih menika Raden Werkudara. Walah edan. Ya doh. Elok kowe Semar, elok. Ning atase kowe iki ming kere, kowe iki ming panakawan teka dirawuhi karo Ndara Werkudara. Ngerti yo? Aku ki pendak-pendak ngerti sing jenenge Werkudara ki ming weruh ning nggon YouTube. Aku ming weruh ning nggon gambar-gambar. Lan durung tau ngerti asline kaya ngopo pasuryane. Jebul tinemune gagah piteksa. Elok kowe Semar. Nggih. Biasa. Ndara Werkudara rawuh mriki niku pun biasa wong kula niki sing momong. Yo. Ora engko sik. Aku lungguh ning kene iki aku ngungkurke sapa iki? Ana tak sawang kaya Nalendra ning kaya ora Nalendra jernyatane ning atase Nalendra iku kudune kejem. Nalendra iki kudune wengis. Lah kok Nalendra sing lungguh ning mburiku iki ming klemak-klemek. Klecam-klecem mesam-mesem. Plendas-plendus iki sapa iki? Nuwun sewu, niku kakangne Ndara Werkudara. Kakange Raden Werkudara sapa? Niku Nalendra Ngamarta Sinuwun Prabu Puntadewa. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Edan. Ning atase ming sak dapurmu kok teka krawan Nalendra sing getih putih Semar. Jos kowe, elok kowe. Biasa. Semar dirawuhi Ndara Puntadewa niku pun biasa. Apik kowe Semar, kowe apik kowe. Ning atase ming sak derajatmu kowe iso gawe sengsem sartane kowe bisa geret marang rawuh ratu-ratu. Nggih. Banjur sing lungguh ning mburine Puntadewa kuwi sapa? Nek niku pujanggane Pandhawa, niku Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edan, Nalendra sing titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih. Aku ngefan banget karo wong iki Semar. Banget rasaku nggonku. Besok apa aku kowe nampa wejangan ngilmu ngursani Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya ora ketang Nalendrane inggih
dadi pangijawanting Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andem kabagyanan dewa sing tukang andem katentreman. Elok. Marvelous. Lah banjur sing lungguh ning wingkinge Prabu Kresna kuwi sapa? Niku panengahe Pandhawa Raden Janaka. Ah iki sing entek-enteki ya iki. Ngentek-enteki pripun? Wedokan sak negaraku dikukut kabeh karo Sri Janaka. Nganti aku seprene. Aku wis matahun-tahun madeg nalindra negaraku Trembelo Suket. Aku durung mengku suwijining wanita mergo wong wedok ning aku wis entek kabeh, wis dirabi karo Janaka. Nek ngaten panjenengan mboten dipun ngengei. Ora, blas. Ya mung Janaka ki nurake siji emane kok rondo tuwek sisan. Aku rak ya bingung Semar, aku rak ya bingung Nalendra kok bojone tuwek, rak ya ora berwibawa. Ah nggih. Nek cara kula namung bersyukur kemawon. Ya wis. Kusik Semar. Pripun? Jare kowe iki najan to elek ning bojomu widodari. Biasa. Kanastren bojo kula niku ta? Yo. Niku widodari. Ning nuwun sewu nek dadi bojone Semar najan to derajating widodari nek wayah kon nimpal nggih kula dawuhi supados nimpal. Ngono? Nggih. Mergo mun dadi bojo kula ya kudu gelem ora gelem kudu manut kalih Semar. Elok kowe. Kusik. Pripun? Sing lungguh ning mburimu mantane plerak-plerok kuwi sapa? Kuwi buta apa? Niki to? Ya, kuwi buta apa? Butuhan ngeletak ndasmu kene. Urung-urung kok wis ngarani wong sing ora-ora. Piye? Takon karo aku kowe. Dasar kepriyata kowe aku takon karo kowe iki sapa? Ya iki, nek kowe ngerti Satriya Tanjung Anom Raden Abimanyu, ya iki. Gusti. Raden Abimanyu ki aku wis tau ketemu. Wujudane ora kaya dapurmu. Wah, ya iki Kakangne Sukasrana iki. Raden Sumantri. Raden Sumantri ku uripe ning jaman biyen, ora jaman Mahabharata, ora jaman saiki, uripe jaman biyen. Ayo aku maksudku tau ngetutke Raden Sumantri ngono lho. Aku Bagong aku. Walah. Jebul kowe ming Bagong. Heeh, ngopo ora trima? Senggel iye. Lho. Urung-urung kok wis ora. Kowe kuwi ponokawan Bagong. Heeh. Sing kondang gecul kumarucul. Iso gecul, iso kejem. Nek kowe arep gawe kisruh kanen karang kadempel, aku ora arep gecul, ning aku arep kejem karo kowe. Sakarepmu, aku ora wedi. Nah, ya ora wedi ya wis. Sing ora wani aku kok mergane. Nuwun sewu sinuwun. Piye Semar? Sinuwun Prabu Gendra Swalapati. Ya aku. Damel kaget sultanipun Semar wonten wigatos napa? Semar, wonten dawuh. Bloko Suta cekak aos wae ora tak tutup-tutupi aku ora arep kokean sing neka werna. Ora arep kokean gunung sing tanpa guna. Sowanku iki aku arep ngaturke salam taklimku katurun ngersamu ping pindhone aku arep njaluk senjata pitulung karo kowe Semar. Sampeyan ajeng nyuwun senjata pitulung kalih kula. Yo. Lajeng menapa ingkang sing ngandika suwun sinuwun. Kowe ngerti ya Semar? Sapungkure Janaka ngukut wedokan sakake ning negaraku. Negaraku ing Trembelo Suket kuwi Ketaman Pagebluk, Ketaman Ruhara, Ketaman Dahuru. Ning negaraku Trembelo Suket kaya-kaya dene Ketaman Melaing dewa jernyatane. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapraloya akeh banget kedadiane. Satane akeh sanjaning para wanita ingkang padha nggerbini, mbuh kuwi bojone Janaka, mbuh kuwi udu padha keguguran, padha miskram kabeh. Ndelalah wayah nggerbinine bareng, anggone keguguran ya bareng. Bingung rasaku Semar, bingung rasaku. Kepinggonku bakal gak kapilakon iki. Jernyatane Nalendra Trembelo Suket Prabu Gendra Swalapati wis kupati syarat serana. Aku wis ngrawake Brahmana winasih 1000 sukuta nyang para nimbuna. Kinarya nambarkaning para negaraku ing Trembelo Suket ing Ketaman Pagebluk wonten ing Gagarwi karo rantuk karya. Malah sing gawe aku rada yakin
sartane gawe aku rada mantep rasaku. Wingi sore ana wong edan mara ning omahku. Mongko radat saben kraton negara Trembolo Sukut ku tekan wong edan. Lah kok ana wong edan sing matur nang ngersaku yen to kepengin negaraku bisa alur dari Mulya Jati Jati Tumah Mulya, aku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Semar, aku ora kok teges nalindra ingkang enthengan, nanging akeh wong ingkang nyebutake aja sok kula nyepeleke karo wong sing ora genep nalare, aja sok kula nyepeleke karo wong sing ora genep pikire. Merga iso wae wong ature wong ingkang ora genep nalare lan ora genep pikire kuwi dadi lantaran sing ngersani Gusti kinarya paring pepadang tumrap titah ingkang lagi mbutuhake. Mula kang saka kuwi Semar. Sowanku mrene iki ora kejaba wale-wale apa aku arep ngemis karo kowe. Aku arep njaluk karo kowe. Kowe gelem ya tak boyong ning negaraku Semar. Kowe gelem tak boyong ning negaraku Trembolo Suket. Ora ketang telung kedhepek meninggal kowe mampano ning negaraku Trembolo Suket supaya dadi srana mure wali-wali praja negaraku ing Trembolo Suket. Semar, kowe njaluk bebungah apa wae, kowe njaluk opah apa wae, kowe njaluk bayar pira kowe matura. Kowe njaluk bayar pira kowe omongo karo aku. Aku sago bayar, najan to 1 triliun, najan to 271 triliun, aku sago bayari kowe Semar. Merga bondo negaraku negara Trembolo Suket kuwi bebasane bondo seprapat jagat kuwi kagunganku kabeh. Mula kang saka kuwi aja wigeri ngoringa Semar. Tak jaluk wektu sak mengko aku arep mboyong karo kowe Semar. Nuwun sewu sinuwun. Semar Badranaya wi. Mboten kateges kula nampik mboten kateges kula wel ngersanipun Sinuhun Prabu Gendrasuwalapati nalindring Trembolo Suket menika mboten. Ning mugi dados ngawuningan. Mesti ugi tuwuh tandha pitakon salebeting manah paduka. Kenging menapa kok Pandhawa sami lenggah mambu mie goreng? Rawuh wonten mriki menika mesti tuwuh tandha pitakon. Yo, apa sebabe? Apa sebabe para Pandhawa mapan ning kene Semar? Niku merga nuwun sewu, para Pandhawa badhe miwiti nggenira mbangun kahyangan utawi mbangun negari Ngamarta murid saged tentrem, imbane kaya urip enten kahyangan Suralaya. Ternyatane kahyangan niku papan sing ayom tentrem. Ayom nggih ayem, tentrem nggih jenjem. Ngaten. Yo. Lah niki kula mboten saged ninggal, kanane para Pandhawa nek kula suwanteng negarane sampeyan. Semar, wonten dawuh. Nek kira-kira kowe ora iso ninggal, tak saluk. Saiki wae kowe tak boyong ning negaraku. Mumpung durung ngawiwitan para Pandhawa nggone bakal miwiti bakal bangun negara Ngamarta. Nuwun sewu mboten saged. Niki pun kewajibane Semar minangka pamonge para Pandhawa. Nek sampeyan kersa ngentosi nggih mangtosi teng mriki sak rampunge para Pandhawa nggenipun bangun negari Ngamarta. Banjur kapan rampunge para Pandhawa nggone bakal bangun negara Ngamarta Semar? Kula mboten saged mesthekaken. Nek rampung sedina nggih kula tak melu sampeyan sedina, nek rampung seminggu nggih kula tak melu sampeyan seminggu, nek rampung selasi kula tak melu sampeyan selasi, nek ora rampung nuwun sewu, mari paksa kula mboten saged nderek kalian panjenengan sinuwun. Jaja muntap lirik rentap duka yaya sinepe. Netra kocak ngondara andir. Ya jagat pangestu karo ayu Bathara jagat panus maning jajalanan sungertaning bawone iblis lanat. Semar, kula wonten dawuh Sinuhun Prabu Gendrasuwalapati. Kowe kuwi pamong sing ora iso nyenengke, sartane pamong sing ora iso gawe mareme. Wong sing buta kowe karo kowe. Ning atase aku buta karo kowe lah kok kowe semaya wae. Nek ngono tak mesthekake. Munggah turmu sing kaya mangkono mau tak pesthekake yen to kowe ora saguh. Sartane kowe ora gelem tak boyong ning negaraku. Ana ning negara Trembolo Suket. Nuwun sewu. Mboten kok kula semaya, mboten kok kula wel mriku babar pisan mboten. Ning kula matur kula nyuwun inah sak rampunge para Pandhawa niki merga pancen para Pandhawa duwe gawe. Semar, ora iso. Nah aku mbok kon ngenteni ning Karang Kademel, aku ora sudi. Sartane aku ora iso nglakoni. Jernyatane iki dudu wenangku, sartane mesake kanane para kawulaku. Apa kowe ora mesake karo kanane para kawulaku Semar? Lah kawulane sampean iku nggih sampean sing duwe tanggung jawab. Ora iso.
Gelem ora gelem iso ora iso kowe saiki kudu tak boyong. Yen to kowe ora gelem tak boyong ning negaraku, Karangkademel bakal tak bumi anggo Semar. Ajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datan pau susila mejal dukane rosang Bagong ponang karot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinabet mring sagedheng ora dadi tahono ora ngosike ana menungsa sing maju ning ngarepanku Bagong maju ning ngarepanku sajak ora nrimake kelawan apa sing dadi aturku sik kowe mau muni piye bos apa bos kok bosok. Kowe mau muni piye aku tak takon. Hah? Wigatimu saning Karangkademel arep mboyong karo bapak. Ning nek bapak ora gelem diboyong karo kowe ora gelem diboyong nang negaramu, jare Karangkademel arep tok bumi angus. Sik Mas, sik. Perkaramu karo mboyong bapak kuwi urusanmu karo bapak, kuwi rembukanmu karo bapak. Ning gandeng kowe ngembet marang jenenge Karangkademel, kamangka sing lungguh ning kene sing ngadep ning ngarepanmu iki gentone Karangkademel. Gentho piye? Ya iki gentone, Lin Mas. Gentho kok Lin Mas. Ya iki gentone sing nguasai Karangkademel. Apa dikira aturmu kuwi mau ora marahi mrekitik atine Bagong? Sik aku nek ora salin kok nek arep perang kok ndagur ngrekoso aku. Ya ucul klambi. Aku anggere wis kathok koloran ngene kuwi wis ora gagas sapa-sapa. Pukul duru urusan belakang pokoke. Kowe arep ora nimake yen to Karangkademel tak bumi angus. Ora trima aku. Babar pisan ora trima. Kowe kena mboyong Semar ning ora usah dadak ngembet katentreman Karangkademel, Mas. Nek kowe ora nrimake njur karepmu arep kepiye? Wo. Mungsuhmu aku. Lanang do lanang ijen do ijen. Aja nggo gaman, aja matek kaji, aja nggunakake japa mantra, aja nggunakake digdayan. Mergo aku ora ndek kekuatan apa-apa ya Mir ya. Ha iya. Ngono aku ora ndek kekuatan apa-apa, aku mung lawaran kono nguntokke Adijaya Kawijayan, engko aku kalah ya Mir. Sak karepmu. Santai wae kowe tak belani. Ha iya. Engko jatah rokoke diimbuhi meneh. Sak karepmu, sak karepmu. Sak karepmu. Nek kira-kira kowe isih nampa ora apa-apa, kowe isih nampa ora apa-apa. Sesuk tane jatah sendal sajen wae ora apa-apa ya kowe ya. Kok ngawur iki lah. Kowe arep ngopo Bagong? Aku arep nesu. Kowe arep nesu anggepmu aku wedi karo kowe nek kowe nesu. Lho. Heeh. Anggepmu aku wedi karo kowe. Ora wedi sebab apa? Mergo aku wis jaja muntap lir kinentap. Aku wis muntap. Aku nek wis nesu ngene iki ora eling sapa-sapa. Terus karepmu arep kepiye? Rupane jembar wani. Ayo, dudu nang kene papane nenter kadegayang. Leno pangendamu tiban sikile terbar kutra mati dening aku kowe. Bagong kowe dawuh karo aku kon nibake sikil ning raine ratu kae mau. Lho, mengko yen sampean ora ana wong komando kok maju. Ora ana wong dawuh wi. Wah, cetha aturmu. Werkudara dugangen ratu iki. Sik, wah jan kuping ki nek ora tau diresiki.
Kowe mau muni piye? Kula mau ki ngomong, kula ki ora dawuh karo sampean kok. Senengane ora ana wong dawuh apa-apa mriki, lenggah mriki ben cetha le rembugan. Wah, cetha aturmu kowe kongkonan karo Werkudara kon ngundurke ratu. Mengke riyen kula tak nyuwun paseksane kakak-kakak niki. Kakak-kakak ya apa? Kakak-kakak niki lho. Anu nuwun sewu. Sinuwun Puntadewa. Bagong kepiye? Napa kula ora matur to? Iya. Sampeyan midanget napa atur kula? Aku krungu. Kowe sumbar karo ratu kae mau. Nek kowe ora minggat saka ngarepanku, ketiban sikile Raden Werkudara mati. Nek ngaten niku kinten-kinten kula dawuh napa mboten kula njawil Ndara Werkudara napa mboten? Nek mungguh aku ora. Merga kowe mung nek umpama ketibanan sikile Werkudara, nek umpama ora ketibanan ratu kae mau ora apa-apa. Denger enggak? Coba. Ngendikane Kang Raka ngaten niku, napa kira-kira kula dawuh karo sampean napa kira-kira kula kongkonan kalih sampean? Wah, Idan. Penangkepku kowe dawuh karo Werkudara. Mboten enten wong dawuh. Sinuwun Kresna, nek ngoten niku dawuh napa mboten? Ora, nek rumangsaku ku ya mung mbok menawa. Lah nggih ta? Iya. Mbok menawa Werkudara nibani sikil ning ratu kae mau. Nek umpama ora nibani sikil, ya ratu kae mau ora apa-apa kaya ngendikane Yayi Prabu Darmakusuma. Lah. Niki sinten sing ngajeng saguh ngrampungi perkarane? Napa kula mongko kula ora berbuat napa-napa lho niki. Wah, Idan. Kowe sing nantang karo ratu kae mau. Kula mboten nantang, kula mung omong ketiban sikile Ndara Werkudara. Nek ketiban, nek ora ratu niku mau mboten napa-napa. Sampeyan ya ora jumangkah. Lah sampeyan kok nanggepe nek kula dawuh karo sampeyan, nanggepe kula njawil kalih sampeyan. Hah? Muni kowe. Aku ki bendaramu tok waneni. Lah sampean yo sageleme dhewe kok. Ora ana wong dawuh karo sampean kok sampean ndugang ratu kae. Werkudara, barep kakangku apa? Si Adi wis gak miloro marang ratu kae mau teges si Adi wis mbibiti perkara. Yen to nganti ana apa-apa ingkang ngembet marang kanane para kawula ingkang kadempel. Ingkang ora mangerteni kencang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan mengko si Adi sing kudu tanggung jawab. Werkudara netepana darmaning kasatriyan. Si Adi wis wani mbibiti perkara kudu wani ngrampungi perkarane. Wah, Bagong Edan. Weh! Setan ora anggap eneng wong tuwa linggo nang kene kok disampar rumangsane apa? Apa dikira aku ora wedi karo sampean? Hei, wer! Kowe ora mandhek aja takon dosa kelakon mati dening aku. Aja dikondhali, aja dikondhali. Sinuwun ampun dikondhali sinuwun. Bagong sing sareh, Bagong sing sareh. Mboten isa sareh. Lamun ngenten iki harga diri urusane. Niki harga diri urusane ampun dikondhali. Ya wis nek ora gelem tak gondheli kono. Mbok dikondhali mriki to. Aja dikondhali. Wong yo ora wani kok. Ah iya. Iki seru banget rumangsane apa? Rumangsaku dhewe. Ana ratu kok dijoroke. Ngawur kowe iki ora. Sampeyan yo ngawur karo wong tuwa plak-plek ora. Malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kanane. Sinuwun Puntadewa, Kakang Semarapa. Monggo enten atur sing kudu kula aturke kalih sampeyan. Bagong pripun? Ndara Werkudara kae tutna. Derekno Ndara Werkudara merga kowe wis wani nantang karo ratu kae mau. Ndara Werkudara sing ketiban sampur. Malah Ndara Werkudara sing kudu tanggung jawab. Awitekno wong sing dugang kono, kula ora dugang lho, Pak. Kula niki rak dapuan kula bengi niki MC to. Dadi kula niku mung ngomong tok, kula ora nibake tangan, malah Ndara Werkudara nibake sikil.
Ayo wis kono Werkudara diewangi. Iya. Iya. Kaya sak geleme dhewe le ngantem nganggo akik. Oh iya. Kowe ngetutno Ndara Werkudara. Nggih, Mon, nek dawuhe Bapak ngaten kula nyuwun pamit, Pak. Hati-hati. Ayo. Ora kena. Sing Pak. Kakang Semar ya tak kira kaya wis ora ana pirembugan apa-apa meneh. Sadurunge miwiti nggon bangun negara Ngamarta luwih dhisik Kakang dimen karang kademel tentrem. Koko Prabu, wonten dawuh Yayaji. Kula suwun sak mangke misah. Anggenipun kadang kula Werkudara lan Alindra kula wau sami Pancakara. Wis tak kendhawuh. Kula suwun sampun ngantos wonten Rajapati. Perkawis menika saged kula penggalih lan saged kula budidayaken Yayi. Ayo Arjuna pun kakang kanthi budal. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kula dherekaken.